dia terus menyanyi. Aku terus butuh omong karo ora bisa ketemu. Bojoku lan anakku si Tantra. Nok Santi. Lakon. Saumpama isih ketemu sepira gedene. Ramane. Nok Santi. Nok Santi. Ramane. Penjenengan tindak wonten pundi kemawon? Nok Santi. Mboten nate penjenengan menika madosi kula dalah anak kula. Sak tenane punupun kakang wis kedarang-darang teko ngendi papan panggonan. Upati bojoku Sinok Santi lan anak usi Tanper. Rahayune aku ana sing paring tulung marang aku ora ana liya mung si tukang santang ana sak pinggiring kali sakune. Ramane. Banjur anakku si Tanter. Lan sing mbok kandhut. Kula badhe nyariosaken lelampahan menika Ramane. Iya. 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 Tantra sak menika dipun pundhut putra kalian Kanjeng Adipati ing Bali. Lajeng anak kula ingkang kula kandhut Ramane. Iya, iya. Rasa nangis. Dipun pundhut putra kalian Gusti Patih. Nanging menika ingkang boten kula tangisi, nanging ingkang kula tangisi panjenengan kemutan boten kalian sesupe menika. Iki genahku gawe. Kileku gawe ana tetengering anakmu. Menika gadhanipun Tantra. Ramane. Sak menika Tantra kalian Ida Ayu Maruti nggih anak kula ingkang kula kandhut. Badhe dados temanten. Dadi wis arep dadi temanten banjur priya saka ngendi? Saka ngendi? Kalian Bagus Tantra anak kula kalian panjenengan. Karo Bagus Tantra. Ono lakon kaya gitu terus kowe banjur kepiye apa ya mung meneng wae ora. Waduh. Kula badhe sowan wonten ing Katipaten. Panjenengan cumunduk wonten ing mriki kemawon sampun kesah-kesah. Dadi kula badhe murungaken temantenipun sekalian nggih. Selak kebacut bune. Iya tak tunggu.
Iki sapa? Maturun. Nuwun sewu menika pamomongipun Idayu Maruti. Kula abdi saking Kepatihan. Abdi Kepatihan? Inggih. Gene kowe wani duwa anggone dijawaban putraku. Niku. Nyuwun pangapunten saderengipun Kanjeng Adipati saha panjenengan Gusti Patih. Pancen leres ingkang nyolong sesupenipun menika kula. Kowe? Nggih. Nanging kula anggadahi pawaten Gusti. Apa karmu? Awit menika sesupenipun anak kula pun tantra. Tantra ingkang ical rikala rumiyin. Tenan ta? Sampeyan ta sing nyolong ta? Ngono kok kandha ora sampeyan kuwi, ha? Kok wis timo barang ngono kok jalur apa kowe iki? Saya ngerti. Ani koyo ngono ya, Ken. Sik, sabar. Nanging pamrih kula puter kados ngaten. Terus? Pamrih kula supados sampun ngantos tetes temanten. Anak kula tantra kalian pun Maruti. Dadi bagus tantra kuwi anakku. Iki. Nyuwun pangapunten dalem sewu Kanjeng Adipati. Iya. Iya. Mbak Santi ora dadi ngopo. Matur mamane. Punten dalem sewu. Sangge waktu. Menawi tenanipun Bagus Tantra menika badhe kadhaupaken kalian Idayu Maruti. Menawi kelampahan badhe bubrah. Wesit. Kowe kanthi pawatan ali-ali. Iki leres. Seri. Menika wonten tandhanipun. Bener. Naminipun tantra. Menika ingkang damel kula kalian bojo kula. Dipun parengaken kalian tantra anak kula. Ingkang ical kala rumiyin. Dadi tantra kuwi anakmu. Mongko tantra saiki wis dadi putraku. Banjur bakal dedaupan. Kok jeneng sira duwa? Ngendhek ala kuning adicara dedaupan karepmu apa? Nggih. Kanjeng Adipati. Monggo panjenengan kula aturi pitaken kalian Gusti Patih. Matur ramane. Sadewa Agung. Mboten dalem sewu. Kenging menapa kula matur kula wau kados ngaten. Tenanipun. Idayu Maruti menika ugi anakipun Nok Santi. Jadi kuwi cucu putramu dhewe. Sanes. Sanes. Nalika semanten nalika wonten ing Sungai Paning Segoro menika saksamanipun panjenengan kondur menika wonten playunipun Nok Santi ingkang bobot ageng piyambakipun kabegal wonten margi. Terus lajeng saksampunipun dumugi wonten ing Sungapan nglairaken Purang Jabang ingkang mitulungi pun bojo kula miyos putri lajeng kula pundhut putra angkat kula paringi jeneng Ida Ayu Maruti. Dados tenanipun Ida Ayu Maruti menika ugi putranipun Nok Santi. Yen ngono Tantra lan Ida Ayu kuwi sedulur. Leres. Lho nek ngoten iku kono. Maruti. Maruti.
aja nangis. Kados pundi mboten kula nangis. Kula mangertosi kahanane kang kados ngaten menika lamane. Sing kabeh kuwi dilumarengake ora bakal kelakon. Wis to titenan ora bakal kelakon. Sing sabar. Jeneng surip iki kudu nglakoni sing kaya ngono kuwi mau. Kowe kudu gelem nampa panane. Kudu gelem nampa kahanan sing kaya ngene ngono. Astune pun batas kula sih mboten dumugi. Nanging ramane. Piye meneh wis to, wis to. Kenging menapa menika ingkang kang kula nglampahi to ramane. Kenapa kula ingkang nglampahi? Lelampahan kates ngaten menika kula mboten saged nampi ramane. Ati piye? Ora ketang sak propirane. Kowe kudu gelem nampa. Kabeh kuwi wis kebacut. Nok santi. Lajeng kula ketah tumindak kados pundi ramane. Tujunipun dereng menawi sampun ngaten. Terus kados pundi ing mangkenipun ketetusanipun ramane. Kabeh kuwi mung iso udan. Saka ruwet, iso padhang saka ing pepeteng. Yen kabeh gelem nampa kahanan mengko ana sing madhengake lan ana sing mudhari bab perkara iki. Ya, nak santi. Iyo nyon pangapunten Ibu. Kanjeng Ibu. Santri. Nak Santi. Menika putra. Ya saya kaya ngapa wae kuwi putramu. Sing kuwi sing ndit. Senajan to lelakon kaya ngene kuwi ra melu ngopeni ora melu gedheke. Sempurna kowe rewangi nang sabrit. Kowe iso wal saka ing bebendu. Gunayu boten ngertos Ibu. Pangapunten Ibu. Ya ayu. Mamat kowe sliro kuwi mau ora mangerteni. Ora dadi boyo ngopo nini. Nosa. Kula Gusti Mati. Menawa pancen wis titiwangcine. Lelakonku kampo. Saiki cedha. Tenane anakku loro kuwi wis bisa dadi sawiji. Ya wis. Aku ya klegono. Papan. Idayu Maruti kuwi kowe sing lairke. Nanging boten, boten Gusti Patih. Rikala semanten kula sampun anggadahi prasetya dumateng kersa panjenengan. Wonten kedadosan menapa kemawon. Kula boten badhe ngakeni bilih kula menika. Ibunipun Noksa, ibunipun Ida Ayu. Neng ora apa-apa, Noksa. Wis lengono wis mulo lair batin. Iki garwaku ya wis. Kula mangertosi Gusti Putri. Nanging kula ingkang mboten saged nampi. Mila kula badhe. Badhe ngajengaken lan kula badhe ngakoni. Aja kaya ngono nak. Aja Mas Santi. Kowe arep pengen sesanti kula kala rumiyin. Tantra ramane. Kanjeng Ibu. Ida Ayu. Monggo
lenggo kondur wonten ing kadipaten Bali Kanjeng Ibu. Ayo Bali. Bali ning Kuningan. Ayo kula ingkang putra. Kanjeng Ibu. Kanjeng. Terus pun tipe kau kancing. Tandra. Kancing Romo. Ojo kaya mangkono. Nanging menikot yang sepuh kulo, engkang lairaken dumateng kulo Kancing Romo. Aku ramai. Yen lelakon mumbok terusake teges kowe wong kang cubluk. Yen nganti kowe nututi wong tuamu lan adimu tegese sira bodho. Kenging menapa Kanjeng Rama paring dawengan kados mekat? Tandha. Sira ana ing Bali nyinau sakali ring ngarah. Kapindho to le? Patimono ana telung perkara. Sing mati sepisan mati sio. Sing kaping pindho mati nesto. Sing katelu mati utomo. Mati sio tegese kuwi dikrenah dening alian. Mati sio tegese kuwi lampus diri. Tembunge maju bunuh diri. Mati kang utama kuwi mati sengko kersane Gusti wis garis sing pasti. Mati kang sia tegese kowe lampus diri, kowe ora bakal bali ana pengayunane Gusti ning mapanmu utawa rohmu ana ing kayu lan watu. Tundon wekasane to le. Roh kang mapan ana kayu lan watu ing kono suka mbebeda marang manungsa. Ana tulisan ing wedo. Mati kang nesta bisa bali ana pengayunaning Gusti yen wis jangkep 400 taun. Kuwi wis kaserat ana ing wedo. Mula yen sira bakal nututi wong tuamu lan adimu ing mangkene ora bakal bali ana pengayunaning Gusti nanging mapan dunungi rohmu kuwi ana kayu lan watu. Suka nggodha, suka beda marang menungsa. Apa to sebabe? Suka nggodha lan bebeda marang menungsa mergo golek kanca. Kula dole. Yen sira wis gelem nyinau wedo kang utama. Sira ngerti isining wedo ing kono kowe ora bakal tumindak sing kaya ngono. Kowe pilih mati nistra apa pilih mati utama? Injih Rama. Nanging Rama, dereng kemawon kula bekti lan mulyakaken kalian tiyang sepuh kula Rama. Bekti marang wong tuwa ora sah diwujudake. Ora kudu kowe atur upeti marang wong tuamu, ora perlu ngamene bondo donya lan arta. Yen to wong tuamu isih urip kuwi wajib.